Mane ora kok. Aduh lalanang karo wadon ya. Beda. Niku Kanjeng Nabi sedih penlangsan malih sak sampunipun ingkang garwa sedo. Lanjut Kanjeng Nabi nelangsa maning, nangis maning sebab napa ingkang paman ugi nututi sedo. Sinten nggih pamane nggih? Pamane Kanjeng Nabi Sayyid Ding Sayyid. Nggih, pamane Kanjeng Nabi niku sedo. Nalikanipun sedane pamane Kanjeng Nabi niku leh ngungun Kanjeng Nabi menika mboten turun ngucap kalimat syahadat. Mulane Kanjeng Nabi niku nelangsak sing mboten karu-karuan. Wong sing paling didemeni, wong sing paling membantu dalam urusan keagamaan nggih niku pamane Kanjeng Nabi. Sedo kok mboten boto iman karo Islam, nelangsak Kanjeng Nabi. Paman, untuk sekali ini paman, monggo kula aturi panjenengan maos kalimah niki paman. Anakku nggih Muhammad, kados pundi paman? Janganlahkah engkau untuk memasakkan pamanmu ini untuk membacakan kalimahmu? Sebab apa? Kalau pamanmu aku membaca kalimahmu, nanti aku akan ikut dengan kamu di agama kamu. Ketahuilah Muhammad ponakanku, pun paman ingin dicatat oleh ahli historis bahwa pamanmu ini adalah orang yang paling setia kepada agama naluri, kepada agama kepercayaan. Menkon wong-wong pada ngerti lamun pamane Muhammad kimiki ahli dalam agama kepercayaan. Milo sesampunipun pamane sedo Kanjeng Nabi nangis gulung kuping. Banjur Gusti Allah paring dawuh kelawan malaikat Jibril, kiye anak ayat waca omongna karo Muhammad. Mekaten Gusti, yo menkon Muhammad bombong, men Muhammad ngerti artosipun kados pundi Gusti. Maknane ngene Muhammad, kowe ora bakal bisa paring hidayah karo wong-wong sing didemeni nang kowe Muhammad. Ning wong-wong sing bakal pikantuk hidayah kowe miki wong sing tak senengi utawa tak tuju ning aku. Mekaten, yo sampekna karo Muhammad. Wis ditemukna karo Kanjeng Nabi, Muhammad terus ngelus dada. Nyong yang melu ngelus dada, dadane bojone manglude. Kanjeng Nabi sasampunipun ngelus dada, oh dadi jebulane sing jenengane hidayah, pituduh, petunjuk niku dudu duweke nyong, bukan milik manusia, tapi muhung kagunganipun Gusti Allah. Innal huda hudallah, pituduh petunjuk hanya milik Allah. Menungsa iku hanya wasilatul hidayah, lantaran hidayah niku menungsa. Sampunipun Kanjeng Nabi kados ngaten langsak sedih. Juk Gusti Allah niku dawuh kelawan malaikat Jibril malih, Bril omongnake karo Muhammad menajan nelangsan nemen-nemen. Mekaten kados pundi Gusti? Muhammad arep tak perintah kon plesir, tekon rekreasi nang nyong. Ngaten, iya Pak, rika anak sedih plesir apa nang omah baen. Plesir ya, malah gelem tongkrong gawane walesan sangune udut. Nak agine langsa. Ibune yang nak pas agine langsa ya plesir, Bu. Pada baen berarti niru karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi bin agine langsa plesir diperintah nang Gusti Allah. Ning plesire Kanjeng Nabi beda kali kula panjenengan kabeh. Plesire Kanjeng Nabi sejen beda kali kula jenengan kabeh. Plesire Kanjeng Nabi niku langsung Isra
lan Mi'raj. Ning plesire kula jenengan kabeh lah Pangandaran, Pantelo Gending, kene ngulun ngetan maning ngulun maning ngene Teluk Penyu pokon ngetan terus ngono. Ki plesire kula jenengan kabeh. Ning Kanjeng Nabi mboten tanggung-tanggung li plesir Isra lan Mi'raj. Bu, nalikanipun Kanjeng Nabi Isra wal Mi'raj tanggal pinten nggih? Pinten Bu? Dening meneng baen. Kelalen. Mbok kemutan maksudnya nyong yen kelalen nyong takon. Pinten Pak? Tanggal 17 Januari napa? 17 Rajab. 17 wulan Rajab. Gusti Njeng Nabi Muhammad pinujuti pun timbali sowan marang Kang Maha Suci. Kau selawat sarang. Salamullah ala Taha Rasulillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ketone wong kene dijak selawatan kaya ora gelem apa ya? Iya tak etung sing muni wong 13 tok it mau nyong yen delengna. Darine nyong mengana-mengana ora delengna sih. Nyong delengna tok. Darene ora delengna. Sing muni sindene kuwi. Hah? Sindene sing dibayar. Kayak gue ya. Wis nyong siki tetakon wong rika kayong ora demen si maring solawat kayonge, tapi asline nyong ora ngerti nyong tetakon karo rika karo bapake karo ibune. Pak, rika diperintah nang Gusti Allah kon sembayang, rika ngerti Gusti Allah sembayang apa ora? Ora? Nun? Kendel banget ya. Wis tahu jamangah kaya-kayane karo Gusti Allah kewon. Bu, rika nang Gusti Allah diperintah kon puasa. Kira-kira Gusti Allah wis tahu puasa purung? Nun? Puasa? Ya kendel maning wong kene kendel-kendel banget Mbak Sakir. Wis tahu traweh bareng. Nek ora tahu traweh bareng ya tahu buka bareng ya. Bukannya karo apa Bu? Ya Allah ya Karim. Lah iya Gusti Allah sembayang apa ora rika ora ngerti, Gusti Allah puasa karo ora rika yang ngerti. Nyatane Gusti Allah sing perintah karo kula jenengan kabeh kon sembayang ya kon puasa. Ning ana siji maning nalikane Gusti Allah perintah tengkulen jenengan kabeh kon maca solawat, Gusti Allah maca solawat ora Bu? Maca ya, kene ahli-ahli berjanjen yang ngandel iya mergane apa nang berjanjen iki ana tulisan innallaha wa malaikatihi yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wasallim mutasliman. Gusti Allah perintah kali kulon jenengan kabeh kon maca selawat, urung perintah maca selawat Gusti Allah wis maca selawat disit wa malaikatihi lan karo malaikate Gusti Allah bene diperintah maring wong-wong sing iman ya ayyuhalladzina amanu bene
ngger kula jenengan kabeh ngaku wong iman ya kudu gelem maca sholawat. Aja kaya miki mung wong 13 tok pisan maning deleng wong pira sih kita hitung nanyong sing muni. Bu, anggone Isra Mi'raj Kanjeng Nabi niku esuk apa sore ya? Bengi. Tindakipun wanci dalu dumugi inggil langit sapitu akhiripun entuk wahyu rupa sholat 5 waktu. Monggo sareng sholatullah salamullah ala rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah sallu ala nabi Muhammad. Bareng diomong muni kabeh umak-umik kabeh umik-umik lagi mamah apa yang orang ngerti pokoknya yang penting umik-umik ya. Yang penting kan umik-umik buh maca buah lagi mamah lagi gayem yang orang ngerti yang penting umik-umik pun rukun Islam teng mriki wonten pinten? Gangsal asiajek buk pernah rikap karo lurahe ora perintah lurahe kon gawe proposal kon diimbe maning ya gue ora berarti asiajek 5 ya pada karo nyong rukun Islam ono 5 sewiji maca syahadat ping pindho nglakoni sholat kaping 3 gawe zakat kaping 4 puasa yakti kaping 5 munggah haji seksa kabalikum yaksa
nalendra abang welulang rene ko jalmo jalmo ratu jalmo ratu pujangga kang dardeni saking kita agung sana saking negeri moncong toke kono masjid Demak Pawitan mau wali songo kang angkit wali songo kang angkit bayan menungso kang digambari binarya tepolan palupi lah arine pun Kakang Di sing dak tresnani karung kali tobat-tobat nuwun dawuh sabda pangandika Koko Prabu karung kalih kang kula tresnani iya Di wis kepara suwe pun Kakang ora nguningane Siadi loh Siadi ki nglayat ngendi Koko Prabu yo boten-botenipun kula menika nilar praja kraton go bareng menika boten nanging kula menika sawektu labul ilmi Koko Prabu lagi golek ilmu nuwun-nuwun inggih Koko Prabu lho kok golek ilmune ning endi lho ora katon ning kraton go bareng kene kula menika wonten ing Arga Kilasa ning pertapan Arga Kilasa nuwun inggih Koko Prabu lho ning Arga Kilasa ki ana sapa wonten begawan ingkang Sidik Waskita ingkang peparat begawan Bima Suci Koko Prabu begawan Bima Suci saka ing Arga Kilasa wilah dalah yo lho komandar kowe iki berguru kelawan Bima Sekti kelawan Bima Suci iku duweni pengangkah apa awit sang begawan Bima Suci menika badhe mejangaken sastra Jendrawayuningrat pangurating watek biyu Koko Prabu mejang sastra Jendrawayuningrat pangurating watek biyu gunane sastra Jendra ki ngopo kanggo saged malunya jatiake wong sing wis mati lan ugi bisa ngalihake wong sing sifate ora bagus dadi bagus
menawi panjenengan kula titik niki sifatipun panjenengan menika mboten bagus ketitik panjenengan anggenipun dados ratu menika samena-mena Koko Prabu. Wih lah Dodomong taplir kinetap kumejut patuning ladi netrane kocak kang ngondarandir netrane kocak kang ngondarandir kerot aja ngisi siung kuwi lah lho kumandar kowe iki kondo lamun pun kakang ki dadi ratu sing ampyak awur-awur ki ngene kanu sing kepiye ya iki ketitik panjenengan kula matur panjenengan dadi ratu sing ampyak awur-awur panjenengan menika lak nelukaken ratu 100 negara bener ratu 100 negara yen ora manut kelawan pun kakang tak telukake tak penjara dening aku dunya dipun rebut bojo dipun kunjat menika panjenengan dosanipun sampun kathah Koko Prabu panjenengan menawi panjenengan boten mertobat kelawan Gusti Kang Arya Jagat sedanipun panjenengan badhe mlebet ning swarga pun kakang ora bakal kenong pati pun kakang ora bakal mati Yayi jalaran pun kakang ki ratu sing digdaya Sekti Mahabara bondo bandu dunyane pun kakang ki mambrah mulane pun kakang ora bakal kenong pati mboten Koko Prabu kabeh menungso ning alam donya menika badhe nglampahi sirna jalaran menapa wonten pangandikan kula nafsin dai kautul maet kabeh menungso menika badhe sirna Koko Prabu ketitik panjenengan Koko Prabu rumiyin menika ora alit bener pun kakang biyen cilik sak menika dados ageng lan sak menika panjenengan dados sepuh pateges panjenengan menika badhe nglampahi sedo Koko Prabu aduh yen mati aja dadi dewa ratu uripe kang ginawe apa sambater rantama Rino sorino citruk cita kaya ilang kebayune kaya ilang kebayune wih lah dalah aduh dadi pun kakang mesti bakal mati ya ye kabeh menungso nipun ning alam donya menika badhe nglampahi sedo Koko Prabu yo pun kakang ngene biyen pun kakang ki duweni Sudarma pun kakang duweni Rama kelawan ibune pun kakang ramane pun kakang saiki ki sedo ateges menungso ning alam donya ki ora ana sing sempurna Dik urip ning alam donya ora ana sing langgeng Yayi menika ingkang mekaten Koko Prabu panjenengan kedah berguru kelawan Sang Begawan Bima Suci bak medharake sastra Cendra Ayuningrat ingkang medharaken sastra Cendra Ayuningrat pangurating watek piyu yen kaya ngono pun kakang derake jujukake ning arga Pilasa Yayi
Wah, wayangan mandan gobios sih. Miki sebelah tengen karo sebelah kiwe, sing sebelah tengen wonge ndugale ora lumrah, sing sebelah kiwe wong wadon. Ceritane wong sing bisa paring hidayah, lantaran paring hidayah. Ki wong wadon jeneng sebelah kiwe. Sing nang tengen jenengane Prabu Karungkala, sing nang kiwe jenengane Dewi Karungkali, adine. Karungkala ki mikir ratu sing dudeng, ceritane ratu sing les bajingan nganti tengik lah. Leyong bojone wong dicolong, dunyane direbut, kowe Karungkala, Prabu Karungkala. Lah ning bisa luluh atine nang adine yaiku Dewi Karungkali. Luluh atine bisa kantuk hidayah saka ngersane Gusti Allah mergane lantarane Dewi Karungkali. Ora beda cerita di pewayangan Bapak Ibu. Niku cerita di pewayangan, cerita di zaman kasunyatan juga ada. Eling kula panjenengan kabeh zamanipun sahabat Umar bin Khattab kon kaya ngapa dudenge sahabat Umar bin Khattab. Ana sing macem-macem tembiling wenang sahabat Umar. Carang kenene ya kaki sakir lah. Iya, sahabat Umar bin Khattab. Wis ora manut tembiling, ora manut tembiling, tendang dupak. Niku sahabat Umar. Lah sakwijining dina sahabat Umar niku krungu adine mlebu agama Islam dilebokna nang Muhammad. Nantang sahabat Umar karo sing jenengane Muhammad mat arep ditempiling Nabi Muhammad nang sahabat Umar. Begitu ketemu sahabat Umar nyekel pedang arep ditamakna karo Kanjeng Nabi. Adine sahabat Umar nyekel pedangnya cek pas landepe bu klocor getih tangane, nangis, kakang ampun ampun ampun, niku sing bisa saged paring wasilatul hidayah kue Kanjeng Nabi utusane Gusti Allah. Krungu utusane Gusti Allah sahabat Umar bin Khattab ndeledeg gemeter, akhirnya dadi sahabate Kanjeng Nabi, dadi sing nang ngarep dhewek, jadi bentenge Kanjeng Nabi. Apa-apa sing ora manut karo Kanjeng Nabi ya gue kaya kaki sakit tendang. Gue kaki sakit mbok sangar gede dhuwur klambine ngembari nyong belangkonan Mbah Sakir nyong belangkone munang ngendi. Wong belangkon kan Mbah Sakir ngomong, Mas Kiai engko anggar maringgonku kana bojone digawa karo anake ya, karo mertuane barang gawe isan gawe. Mertuane kula niku besane Mbah Sakir niku mertuane kula. Lah bareng kula medun mertuane kula karo bojone konteng mrika, kula konteng mriku li transit. Mangkane blangkone niku teng bojone. Ya mbunang ngendi nyong ora ngerti, nyong mrene kuplukan bae lah. Dipaketna. Oh, wis dipaketna. Nggih. Ana COD blangkone wis tekan ngene. Iya nekana dalang nganggo kupluk pantes ora, Pak? Nun? Pantes? Lah ya kurang kempes. Dalang kena jodone nganggone blangkon. Iya. Blangkon, Bu. Kudu belangkon, kuwi blangkon nggih. Nah, blangkonan ya. Men tambah keprimen iki ya. Bismillahirrahmanirrahim. Tanggo nggih. Nyong anggar blangkonan rambute mulur. Iya. Nek nganggo blangkon nyong rambute mulur. Ini nek ora blangkonan tak kupel nang nyong isin. Iki kan dadi mandan kembar karo Mbah Sakir.
blangkonan mung bedane nyong rambutnya dawa kayak ora ya mandan anak kembar sending nyong anak putih-putih kayak iya pada baik mung bedane ya mung semending dok terus Mbak Sakir mbok gede dhuwur nyong ya gede banget ya dhuwur banget nang panggung bener ya pun blangkon kimiki senajan toh pakaian adat dudu pakaiane wong Islam dudu ning adat-adate wong Jawa sing gawe blangkon si siapa para aulia ilah para waliullah wali-waline Gusti Allah mulane diarani blangkon menkon kepenak gule maknani angger diarani untul yangel mulane dijenengi blangkon tegese napa blangkon nek urung gamblang mbok yau pada takon kuwi arane blangkon dalile fasalu ahla dzikri ing kuntum lata lamun ilmune otak-atik matuk kayak gini apa jenengane fasalu mongko padha takon sira kabeh ahla dzikri aring wong-wong sing ahli zikir aring wong-wong sing ahli merenung ing kuntum latak lamun sira kabeh urung gamblang Bu nyong tek takon karo Rika nang kompleke Rikang kana ana wong sing ala ngungkuli Rika apa ora Bu pripun nang kompleke Rikang kana ana wong sing ala ngungkuli Rika alane ana apa ora akeh kapriwe ayo kabeh kene sih akeh ki ora kompak temen ki Mbah Sakir kene ngomong ayo kabeh kene ngomong akeh sing bener sing endi ki niki wonten pengendikane Kanjeng Nabi kaya niki un indallah khairunas satu wa kun indanas sahrun nas jadilah kita orang yang paling baik orang yang paling bagus orang yang paling alim niku ketika kita berhadapan di hadapan Allah ning ngarepe Gusti Allah kula niku kon dadi wong sing paling apik ning kosok wangsulipun nalikane kula jenengan kabeh nang ngarepane menungsa kon wong sing dadi wong elek-eleke menungsa paham Ibu jeneng pada ngomongan dewek Rika paham mboten mboten lah nyong li ngecebrekit mau ku ya nganggo corong barang nggih ringokna ya wong nang ngarepe Gusti Allah kon dadi wong sing paling apik mung Gusti Allah tapi nalikane kula jenengan kabeh nang ngarepane wong-wong kaya iki kon dadi wong sing paling alane menungsa oh dadi nek kaya kuwe ya ora ana wong sing kerengan ora ana sing pada padudon ora ana sing pada congkrah sebab apa ngaku paling ala dewek-dewek onten peristiwa nalikanipun Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam piyambakipun niku napa jamangah kondur jamaah niku cara kula jenengan kabeh dopokan lah karo batir-batir nang masjid ning li kondur Kanjeng Nabi niku kewengen lah kondure Kanjeng Nabi biasa ngerlelungan niku mesti guli kondur beto jajan lah gue bingung Kanjeng Nabi wis wengi orang ana warung sing buka kinyong arep gawe jajan apa ngobojone ya ndelah lah kok nemu watu gue Kanjeng Nabi nemu waktu digawa balik dugi dalem dodok-dodok kelawan ingkang garwa dodok-dodoke Kanjeng Nabi beda karo dodoke kula jenengan kabeh kula jenengan kabeh dodok-dodok seru banget uli dok-dok-dok nek Kanjeng Nabi mboten ngangge kuku cukup kaya niku tok
ya Humairah, ya Humairah, ngundangnya kan Humairah Kanjeng Nabi. Niku mboten tangi-tangi bojone, mergane keselen wis wengi ora tangi-tangi sing wadon. Akhire Kanjeng Nabi niku uling gedhok lawang. Niku nganggo watu diantem namung lawang, seru banget. Tuk tuk tuk. Lah ya wong dodok-dodok nganggo watu kon lirik. Ya seru. Yang lirik nah miki nek karo piye? Lah garwane Kanjeng Nabi niku kaget. Sapa gue sinang jaba? Dodok-dodok terlalu teman maling apa ya? Bukan, wahai istriku ya Humairah, aku Muhammad suamimu. Oh penjenengan Jeng Nabi? Iya. Loh kenging napa penjenengan li dodok-dodok nganggo watu? Aku li dodok-dodok nganggo jrijin jenengan ora tangi, ora bangun. Mulane aku li dodok-dodok nganggo watu. Oh inggih Jeng Nabi, ngapunten, lepat kula nyuwun pangapunten Jeng Nabi, sebab kula sing salah, anggen kula diundang teng panjenengan mboten tangi, kula sing lepat, dudu kowe sing luput, ning aku sing luput. Mboten Jeng Nabi, kula ingkang lepat, dudu ning aku sing luput, kula aku. Range Kanjeng Nabi karo bojone iki mikir rebutan salah. Enggak ora kaya wong parit lah, perang karo sing lanang rebutan. Kowe nak nyong. Siapa? Nyong. Nyong ora ngomong Rika ora, nyong ngomong nyong. Siapa miki? Nyong. Iya, nyong arep ora ngomong Rika ora, nyong lagi ngomong nyong dewek. Reang karo sing wadon rebutan bener. Pun ceritane niki. Nah, Raden Sentiaki ya. Iya, ki anak buta, prenges, gagah, nyelang meniki Muhaimin. Udungane dewek kon turu nang omah. Nyelang oleh Ki Muhaimin. Nah, wingi nang kono sih kaya perlu paham lah wayang piye wingi digo wingi nang kono nampang Muhaimin. Iya, Ki Muhaimin niki ya gurune kula. Nggih. Kula teng panggung kaya niki-niki sing mulang Pak Muhaimin terus ijolan. Pak Muhaimin belajar dolanan wayang kali kula ini dari Culicol. Nggih, Culicolan. Guru ya ora, aku ya tetep takdir meringan. Ki wayang ngadeg nang kene kon ngomong-ngomongan dewek, kira-kira wayangnya pada gelem ngomong-ngomongan dewek apa ora? Ora? Kudu diomongna nang dalange ya. Kudu diomongna dalange. Nah, kuwi gambaran pada baik kula jenengan kabeh. Nek Sang Mahadalang ora gelem ngomongna kalau kula jenengan kabeh, ya pada ngletak kok. Kula jenengan kabeh kudu ana apa-apane. Kuwi nek Sang Mahadalang diam, tidak memberikan ngomong karo kula jenengan kabeh, perintah kon ngomong. Pada baik karo wayang yen iki. Wayangnya tek jurna ya menang, tek obahna ya obah. Nggih. Obah. Ya jagong maning, tek dolanan maning, wong miki dibayar lunas wis. Iya nang Mbah Sakir ge lah kene. Men nyong ora dadi renggan. Ya ora apa-apa, Mbah. Wih lah dalah. Ono satrio cebol kepalang brengose lho kok. Gede sisih sapa ranmu? Yen kepengin nguningani kelawan panjenengan ingsun Raden Setyaki. Raden Setyaki ora gelem mundur saking papan Kenarga Kilosaki arep kanggo liwat kanggo dalane wong-wong Kurawa. Muride Begawan Durna ora gelem semikir leno pangendamu tebah dadamu kelakon potol sirah. Yo. Ngati-ati Setyaki.
wah edian wah yaduh yo wah iya wah yeah yaduh yo wayah edian wayah edian mudiar ayo weh lah yo wah yaduh yo weh wayah edian hei wayah yo wayah wayah edian hop woi us woi ah ya lole-lole blik geduk monyor prit gantil buntute kisok Birmana Dewa nuwun pangandika Bapak Loko Mandar kowe kelindih kelawan Gargaca kelawan Setyaki nggih Bapak kula Mandar kelindih Loko Mandar Setyaki kabeh punggawa kraton Ndorati Bidaya Sekti Mahabara aja nganggo mungsuh nggih pun Bapak duwe jimat pun Bapak duwe ramalan ramalane pun Bapak diwacaya diwatek engko antem nang anah Modyar Setyaki oh nggih wacananipun kados pundi ringo kena ya turi-turi putih ditantur nang kebon agung gawatenong ing sine jeruk gegeden bokong gegeden turi-turi putih oh mekaten lho deneng Purwokandhini ora genah temen jenengane bianu rapalan donga lho kok dene gawatane ing sine jeruk wong donga wis manut hey Loko kowe iki ngendi kelawan aku pun panjenengan manut kula mawon menawi panjenengan seniki maju teng mereka panjenengan badhe kalah loko kalah inggih jalan mereka duwe rapalan nyor lha kula nggih badhe paring rapalan kari panjenengan darane rapalane kepiye ringok nanggi ringok nan iya wis diringokna bae rapalane nyo kok ditamak nang nandingi ngana rapalane kepiye kintil kantek kintil kuntul kuntule kantal kuntule kantal kantale kontal kantil kontal ngantil mangga
yakin ono barang. Aku wis duweni Rapalan, rapalanku ora bakal bisa kalah karo kowe. Tek rapal nasi. Bismillahirrahmanirrahim. Yang mailulah. Bismillahirrahmanirrahim. Turi putih kintil ditandur nang kebon agung, kintile kuntul gawa tenong ing sine jeruk, kuntule kantal gegeden bokong gegeden turi putih kantale kontal kantil ketemu maning. Iya, Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Menawi kula panjenengan kabeh enget peristiwanipun Kanjeng Nabi sing wau Isra Mi'raj, nggih niku Kanjeng Nabi nalikanipun duweni rasa penlangsan, rasa sedih Kanjeng Nabi kon Isra Mi'raj. Intuk-intukipun Kanjeng Nabi Isra Mi'raj niku salat limang wektu. Nggih, salat limang wektu niku kanggo dasar utawane kanggo wadah amal kula panjenengan kabeh. Amale bagus diwadahi karo sembayang limang wektu niku fa insyaallah ora pada merobol. Bisane pada merobol amale kula panjenengan kabeh kula sembayang iki arang-arang. Pada arang-arang. Nyong tek takon wong kene. Wong jamangah nang musola karo sembayang dewek nang omah, kuwi ganjarane gedhe ndi akeh sing ndi? Nun jamangah. Langgar sembayang dewekan setitik ya. Angger jamangah ganjarane pira? 17. Langgar dewekan siji karo 17 sarare kakek ndi? Akeh 17. Tapi Rika seneng sing 17 apa seneng sing siji? Nun? Keblak-blakan bae lah. Seneng sing siji apa sing 17? Sing siji. Padahal 17 karo siji akeh 17 kowe. Berarti tandane wong sing seneng barang semending karo sing jeneng barang akeh, gue mikir wong pinter apa wong bodoh? Nun, wong pinter, angger wong pinter mesti milih sing akeh. Yang ngono siki Rika duwe duit 17.000. Tak jaluk nanyong tak imbui siji 1000 tok, Rika gelem apa ora? Ora gelem. Mergane akeh 17. Ning terbukti kenyataane seneng sing siji gue nang langgar kaki sakir wis sadar Allahu Akbar wis sombong sih ini suaranya kayak gue ninine teka maring langgar nih rimen wis kana puji-pujian karo ngenteni wong-wong sing arep pada jamangah nih ya ki wong sepuh sih ambekan arep pedhot amantu billah wa malaikatihi Allah kaki sakir wis ora kuat gulimoni. Nini sakir ngomong, kayak kayane wis ora ana wong sing arep merek kakine. Dikon mati bae. Dikon mati. Aja gue iya. Kayak bocah-bocah pada nang ngendi ya. Ya wis teko mati bae nih.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Lah wong wis sepuh wis ora cetak boleh ngendikan temenan kaki sakir ngadeg nang ngarep nini sakir nang mburine bingung ya kepriwe kakine kowe barisane dilurusna lah dilurusna karo sapa wong yang dhewekan karo sakaya kena gue padahal langgare ora ana sakane yo giliran kaki sakir moni Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Ar-Rahmanirrahim lah wong sepuh ora cetak lah girian tekan wala dolim ya khairil magdebuk tiba Bu mergane wis ngeper wis pusi ngadeg wis ora kuat giran horil mah gedebuk tiba mulane ya anaknya generasi nang kene ya jaga ke sakir tok lah nah karena tulana suaranya sing lebih main Allahu Akbar Allahu Akbar siapa ya sapa sih kesing ngoten yo dengu tuh suarane kaki sakir bareng ditiliki nang kono win malah tilik tok sing ngodon jeneng kowe win bapake nyong agak ora sehat kok nyong diperintah kon adan win yang mau adan tok beradan gari lunga gue apa ora kanu banget kudu-kudune adan iki gari puji-pujian karo ngenteni jamaah bar adan gari lunga dolanan ndara walapin winiti rewangi ramane kuwi menaja dewekan jengger direwangi tuli mandan kanu selukan apa ya Bu nyong kelalen nyana sulukan anyar ya Kang Aring Bu Zinden wancine wes madya ratri yang Chandrapur nama Siti lintang rarasku
Lai melegek ugek sak dolito mel nolo gareng dawuh ramane Kang Putra pun ana gareng marak seba kene iya Petruk dawuh pangendika Kyai Kang Putra kula pun Petruk ngawak sebosan ngarsanipun panjenengan Kyai oh iya Petruk lho Kyai ngimbali Kang Putra kula pun Petruk wonten wigatosan kados pundi Kyai iki ngene Truk oning wengi iki kowe kelawan panjenengan aku iki oning desa Parit desa Ujung Manik apa Parit Kyai oh anu Ujung Manik mak desane ning Grumbule Parit mbok apa ya Pekaliasa oh nyiling ngamburi yo Ujung Manik iya bener wong nang arepe ana kok nang musola gena-gena kok lah ora gelem delengen aku ramane ya wis ora apa-apa bahagian dole bahagian ngeling-eling kelawan Isra Mi'raj Kanjeng Nabi oh kaya gue iya oleh-oleh Kanjeng Nabi anggone Isra Mi'raj ki salat 5 wektu yo Bu salat sing marakna main sona piye bening ora lumrah kok sona jenengane apa Kang oh AR Pro apa sing pingine nggone Mbah Husen oh ndi terus sanes monggo Bu isa subuh duhur asar lan yo iku aja kang yo yo praya prayogane kepriwe Kang prayogane genakon paden jawab wong sinang ngarep ki jawab salat ya jawab apa Kang kon jawab salat ki ngarep-ngarep ngene ki kabeh makhluk hidup sini kene ngene sini mau ning bapake ki kene ngomong salat kabeh ya monggo Bu bapake salat terus ibune salat wong sakmene salat kabeh
Allahumma yo sedurunge dipriksa amal sempat bareng kaya negarenge kok gareng berapa lho ya oh iya urung Masya Allah kandang sapi siapa gel kandang sapi nang buritan ki penajagane njaluk ngopi karo pacitan ki mau urung jere gue panitiane kepriwe ki ya Allah ya Karim ngomong ya aduh Mbah Sakir tulung ki ya Allah ya Karim Kang Kinlan siapna kota santri ya lakonono kanthi ikhlas senang lali apik kulane solali agamane solati nolo garing dawuh ramane sing jenengane menungsa ya kiye al insanu mahalul khoto iwanisyan ki panggonane menungsa nek ora luput ya lali nek ora lali ya luput tegese kepriwe ramane lha kiye seneng-seneng panitia karo Mbah Sakir pada jagongan nang kana kiye mburi ora pada kekurus anu kelalen ya mak kelalen oh sampun oh iya lah miki jere medang kopi lah ya wis ora apa-apa sarep perampungan iki yo kabeh mau niki tak omongaken al insanu makhalul khoto iwanisian menungso panggonane luput karo kelalen mestine kelalen iya wong nyong-nyong besok kelalenan kok ulang tok nang sing wadon bapak apa wis madang apa urung siho nyong jawabe urung ditilike lawen to berarti wis lah inyong kepengin Mbak Irma anu nembang kota santri mak Mbak Irma iya lho Irma ki saka ngendi Kang Kawunganten Desa Kawunganten Kecamatan Kawunganten oh wong Kawunganten iya ki ning gone dewek iya nyong deli Bantar Sari ngger Irma Kawunganten nang Kawunganten jadi aja ngarep-ngarep oh no iya yuk kota santri ganti ruang pergi mengaji santri dari Mbak Irma Irma sekang Kawunganten ya dong Kawunganten ya Kawunganten lor ngono kudu Kawunganten lor Kawunganten kulon lah mak kepriwen inyong kepengin mak
Ya men kon pas banget karo klambine kake Sakir mah. Inyong pengen eling-eling Banyumasan mah. Ning anu aja dawa-dawa kanggo gel. Eling-eling Banyumasan yo. Inyong mendem ya, ayo ngono. Inyong arep ora gelem balik, urung kopine urung metu inyong. Iya inyong urung balik, kopine urung metu. Lah kowe mendem jaluk apa, Mon? Inyong jaluk tempe inyong. Hah? Jaluk tempe inyong. Jaluk tempe. Iya. Truk dawuh, golekna tempe. Inyong ora sembarang tempe inyong. Lah mong inyong tempe sembarangan. Jaluknya tempe apa, Mon? Jaluk tempe sing dibuntel plastik. Hah? Tempe sing dibuntel plastik. Lho men ngapa? Ora mawi mbukake wis keton tempene. Lah, inyong anu ngrembo mah. Ora mendem temenan, inyong nyasok mendem ning mendem inyong beda. Mendem iki kepriwe? Mendem inyong mendem selawat. Mendem maca kalimah thayyibah kowe mendem inyong. Mendem iki mendem selawat. Yo inyong. Karo mendem kalimat thayyibah ya iya inyong nak mendem ngene. La ilaha illallah. Kowe inyong mendem inyong. Nganti ora eling karo apa-apa kejaba Gusti sing Maha Kuasa. Gusti sing Maha Kuasa. Iya. Or dawuh maneh. Lukae Kundara Bratasena Ndara Werkudara saiki dadi begawan Bima Suci ning kono. Ayo padha samrana to le. Ning aja nganti keli kelawan sifat-sifat kepangeranan.
dandane kang segar gadung lawan kembang menur wilah dalah arine pun Kakang di Bratasena Werkudara adikku sing dak tresnani wah Anoman loh kepiye ndadekno pangertenmu neng kene iki ora ana Werkudara lho sing ngadeg ning pangarepanku lah adikku Werkudara ya Bratasena ora ana Werkudara Anoman anane ki Begawan Bima Suci ya aku ning pangarepanmu lho aja goroh kowe lah adikku si Werkudara ya Bratasena pisan kas kandhani nang kene ora ana Werkudara anane Begawan Bima Suci bedane Bima Suci karo Werkudara Bima Suci ki dadi pendhita ning Arga Kilasa medharake sastra Jendrahayu ningrat pangurating watek biyu nanging yen Werkudara punggawa kraton Ngastina kraton Ngamarta ki Werkudara Anoman dawuh kepiye Di kowe ngerti jenenge angin apa ora iya ngerti jenengane angin angin sing mapan oning segara ki jenengane apa angin sing mapan oning segara ki jenengane Lisus Aprakempa mangkono iya angin sing mareke ngantuk jenengane apa Samirana banjur angin sing oneng alas sindung riwut ki jenengane padha-padha jenengane angin angin mapan nggone beda jenengane beda padha karo aku ning kraton Ngamarta jenengane Werkudara nanging ning kene haranku jenengane Bima Suci lho kowe iki aja ngayo gawur Sena lho Werkudara ya Werkudara aja ngaku kowe iki Bima Suci oleh deleng aja nganggo mripat Anoman deleng sawangen nganggo pramana jati jatine sapa waduh Bima Palguna sekaring toya lune golong-golongan golong-golongan kebyur jerone ware waduh kula boten nguningani pikulun kelawan panjenengan menika pukulun pepundhen kula waduh selepat nyun kenging Udra pangsami pikulun Anoman yu saiki kowe wis nguningani kelamun Bima Suci ki sapa inggih kula sampun ngertos wis ngalih semingkir Anoman arep ana tamuan inggih lah dalah sing di oh ora apa-apa sing ngerti kene iki kan ora ngerti kuwi lah dalah lho wong satriya gedhe dhuwur jenengane sapa kowe kepengin tambuh kelawan aku iya lho kok kowe nurut oning kene aranmu sapa lan saka ngendi jenenganku Prabu Karungkala goleti Begawan Bima Suci goleti Bima Suci arep kok kapake aku arep merguru kelawan Bima Suci mong aku arep takon Bima Suci kene ngendi Bima Suci ning pengarepanmu ya aku Bima Suci aduh
mandar ngiti panjenengan menika kaya goleti panjang ingkang ilang. Aduh. Kula kepengin dipun wejang sang penembahan. Kowe kepengin diwejang? Inggih. Kepengin dipun wejang Sastra Jendra Hayuningrat jalaran menapa? Kula anggenipun urip ning martapada ning alam donya Menika kathah dosanipun menawi kathah tiang-tiang kula damelaken yatim, kathah bocah-bocah terdadekna yatim kelawan piatu merga saka egoisku penebahan mangkono. Inggih. Yen kaya mengkono kowe wis jumeneng ngadeg sing jejeg ngrungokake jenengane Sastra Jendra Hayu. Inggih. Kados pundi Sastra Jendra Hayuningrat menika penembahan? Karungkala. Inggih, pripun? Kowe ngerti sastra ki tegese apa? Mboten nguningani penembahan. Sastra ki tegese tulisan. Sastra menika tulisan. Iya. Jendra ki tanpa papan. Jendra ki tanpa papan. Mangkono kuwi bener. Tulisan sing tanpa papan jenengane apa? Mboten nguningani sang penembahan. Tulisan sing tanpa papan arane ki Al-Qur'anul Karim. Lho kok mandar Quran? Iya. Lho buku menika ora Quran. Kae dudu Quran ning mushaf. Oh, inggih. Yen kowe kepengin nguningani iki wulangane guru sejati nalikane Gustur durung seda kininggalake sikiran kaya ngene. Singirane Gustur mengkono ringwake Al-Qur'an Qadim ben paten nulis bisa diwaca iku wejangan guru waskita tentang cepake ing jero dodo tan cepake ing jero dodo ya Rasulullah Salamun alaihi ya Rabbi iku pangandikane Gustur ninggalake syiran kaya mengkono nalikane durung sita. Aduh, kula nyuwun pecah ingkang husnul khotimah sang penebahan. Kula badhe sajiwa kali panjenengan. Meh raina sama bangyuang haruna kadine tranggarapuh meh kelalen sabdaning kokila Dara Werkudara. Semar kakangku Mario bener saiki mau nang kene ora ana Werkudara anane Bima Suci nanging saiki Bima Suci wis ora ana anane Werkudara mar kakangku Mar. Oh ngaten. Ndara kula Bima Suci sampun boten wonten ontenipun Raden Bratasena nggih Raden Werkudara. Mangkono Semar. Suami kula dherekaken kondur Den.
kala wis dadi siji sing kepengin jaluk mati husnul khotimah lantarane kowe iki karung kala mlebu maring Werkudara nitis karo Werkudara sebab Werkudara niku wong sing bagus mulane husnudone Werkudara matine husnul khotimah karung kala ya kepengin husnul khotimah mulane nitis maring Werkudara wis balik siki gari gilirane dalange sing arep balik tengah siji sih dalange karo penayagane wis sinene tinggal sing di gue mau karep milih Pak sing siji rada ke sinene nyong bahasa akhir pun Bapak Ibu yang dirahmati Allah kato sekap semanten saking kawula kathah klenta klintu tembang tembur atung kawula ingkang kirang berani wonten ngarsanipun panjenengan nyuwun dipun bedaken tangguling samudra pangaksami ingkang badhe tongane sinten Mbah oh nggih monggo donga sesarengan bismillahirrahmanirrahim Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wa akhirin radhiyallahu ta'ala tabaraka rasulullah bismillahirrahmanirrahim hamdi fina ma huwa yukafi ma sitahya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi bihi min jami'il ahwali wal afat wa taqbilna bi jami'il hajat wa taqbilna bi jami'il hajat wa taqbilna bi jami'il hajat wa tahuna min jami'il sa'at wa tarfa'una bi dhalil tarasat wa tubalina bi asal khayati min jami'il khatabil hayati wa batal mamat wa ala alihi washabihi wasallam Allahumma ij'al nuran fi qulubina wa nuran sabina wa absarina wa sidna nuran rahmatika ya arhamar rahimin wa bikrika wa syukrika wa husni ibadatika Beristaghfirullah malam dan fardut huling dah hajati. Rabbana hablan isbajina badra dari qata'in wa jinan taqina imam rabbana kasar. Subhanallah wa bihamdihi subhanallah alhamdulillah bil sirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Gesek kurang diwadahi piring menawi para sederek tesi kurang ya gampang esuk ngundang maning. Saking kawula, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.